Iya, mungkin ini ada permintaan lagu buat penonton semuanya. Hah? Apa? Wih, yang di sini teman, sing kono teman, sing kene ndak tek teman. Apa? Sapa sing njaluk Mangkupura? Au. Ya ini njaluk Mangkupura. Oh iya, jarane weh cah cilik jarane Mangkupura sing Pargoi. Heeh. Sing iki njaluk Mangkupura. Hah? Ya Allah, iki anak elek sum lho iki. Iya toh? Iya, dikasih Pargoi semuanya nanti nyanyi bareng-bareng ya. Setuju semuanya? Goyang okay. Bareng-bareng. Monggo Mas dikasih Pargoi. Hah? Thank you.